Hotel Asmara. Yauk. Saiki gaul 2020 yo ngene iki. Kaya rambutku dhisik yo ngono kuwi. Sama jadi kita nggih, Mister. Perangkat. Cedetan sa jroning ati. Delaras Pandoyo Audio Langkah Tunuki Ideal. Aku kawin, ketika rumah berdua.
matur sembahun. Saking pertama kirmatan, tasih serangan kadang-kadang Cindy Laras. Saking latihan kerja, saya tadi pun ngaturakan Wilujeng Rawuh. Bapak Andong Marwoko, sekalian. Mobili keparang kerso, dana suwantan ibu, monggo. Wetal Sasono Kojo, Pak Andong. Ugi, kantang-kantang karang taurna, kata sangat panyuwun. Ugi tekan tur Mas Wakit, ngersakan jangat ingatetan, terus Nopo Ano Kalawau, Losdol. Apa? Tangkantun oh pepeling ji sembah nuwun saking keluarga besar Tawang Awu ngersakaken pepeling sembah nuwun matur suwun bonusi monggo Pak Haji Anung Marwoko mboten si pepeling rumiyin saking dulu-dulu saking Tawang Mangu tangkantun mangke kanca-kanca Karang Taruna wonten ing Mas Wakit kanca-kanca Karang Taruna putra mon putri tepung kanji mangke badhe dono swanipun iya. Monggo. Ya, ya. Ayo. Di Monik apa? Monggo. Pepeling. Separuh sih. Sugeng lelenggan keluarga besar saking Tawang Mangu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sini tanah sati elenge,
iku perintah agama. Ngeling apa ning donya mung Bandung berkata.